Sampe iki sapa lho bener e? Aku dhewe ora sopo. Ora aku krungu-krungu jarine nek iki ono. Mbak dukun top chair. Aku ora madukun itu. Terus sih. Aneh dukun. Waduh ae. Tampine yo. Dek, maksud piye? Kok kira apa nih Mbok Bri? Nanti Iki kopi sare bodho kae, Cung, iki sepi pelanggan, Cung. Karo wong tombo. kesuwe tenan. Iya, mangger bar tombo mroko ki tambah nemen. Aku bingung aku pas aku tira kates kencenge ngene aku. Sampai ini yo ngono, Mbak. Jane zamane saiki kan zamane ono HP. Paling ora sampai dadi dukun online ngono lho. Nah, Pak, tas iki bae tas anakku kok. Tapi ya, nana perlu apa sampean? Aku ini kira perlu popo, kudu dolan wae. Iya. Serap apa aja, Mbak?